Iki putri duyung. Masa kok gasur-gasur? Lho. Senajan nika kados putri duyung gitu. Dokter ngesot gitu. Ya suster ngesot. Ya. Paling pas sudah itu. Oh iya. Iki umpama dijak nek sawah ora usah nglu. Nggih. Nah, Lho. Niki aku cedak-cedak. Kanjeng Adipati. Jenengmu sapa? Arom manis. Arom Manis arom kuwi wangi, Manis. kuwi nak dikeleti. Lah kok dikleti niku? Kleti rasa manis. Oh, nggih. Kowe kok ngene ayu nanging cacat sikilmu. Hah? Stroke. Stroke separuh? Nggih. Senajan stroke nggih to. Heeh. Boten napa-napa ingkang dipun ganggen niku napane? Ya iku nek. Lah nggih. Ya ora iso stroke rene Lho to. carane to. Carane. Senajan ngoten niku pinter goyange niku. Oh. Lah ngesek kene ra goyange pinter.